Yo, ayo yo, re jaran kore, jaran laras, anom, sing joget para modo, jadilane laras anom. Regetek ya, ayo yo. Ayo sa laras anom ya. Yuk. Ya. Yo. Ya. Sugeng rawuh Mas Adi. Adi Pro.
yen tong lire sing kira sing dilire bojone kanca oi hae os ya lo hae os haya lo abang hae os lo hae ya os lo hae iya dong tetapi di hati jangan kasih goyang mama pergi entahlah kemana kini aku sendiri di dalam penantian semoga kita selalu bahagia. Sampai bawah yo ekolane so goyangane yo sama indahnya cinta tulus dan suci sayangku kapan kau bertemu di mana kini kau berada adakah kabar berita darimu pelayan tanganmu datanglah kau dalam tidurku membuat mimpi indah yang ku tunggu mundur ya keplek lan tiwul watu lintang apa watu kapur babakan seni aja maido akeh sing kondang akeh sing misuwur iku kabeh papan pariwisata dek kenapa mati cekake ora bakal kucing ewa campur sari gunung-gunung idul Dewa mas gunung idul sing pasti tulut aku ora ngibul laras anom irama perebutan
berputar-putar Salalala. menari berpasang-pasang riang gembira menyanyi bersama la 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 ini tarik selendang sialala la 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 jadilan putri Laras Anom Menari selendang ikuti irama berputar-putar menari berpasang-pasang riang gembira ikuti irama inilah tari selendang inilah tari selendang. Tari selendang menurut irama berputar-putar menari berpasang-pasang riang gembira bernyanyi bersama la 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 ini tari selendang sialala la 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 jadilan putri Laras Anom wasik. Ya ya yo yo ya yo Sarinande Putri Sarinande Putri Sarinande Putri sore kepujaan Dewi pujaan Dewi tiap hari sang putri menari diiringi lagu Sarinande hutan teras kontro jos nono bano sagoro jos ngawang pantas yena melo we tak enteni le dadi rondo. Halo Sarinande Putri Sarinande mengapa nangis matamu bengkak aduh mama aduhlah papa basap masuk di mata. Sarinande Putri Sarinande Putri sore para pujaan Dewi kepujaan Dewi tiap hari sang putri menari diiringi lagu Sarinande. Kapan gone mulutan golek pitik
papan gone keturunan bojo loro bojo loro padha ayu lo oh a oh oh a oh oh a oh ya ho haya us ho ya yo iya yo Laras Anom memang untuk Anda menyalawi Pikachu iya ganong paman apa wartane dalan akeh wong mati mati keneng apa mati dikane kaya bojo prapta ingkang kikir sopanyo ilang kang ngaranake cite yo Laras Anom Adita Ganong skip yo Lili ada Mbak Beng yo Anita Rahayu Tika Kusupaningati iki sapa tene iki pintu masuk iki kono kok metu kono malahan jalur VIP saja iki Dinggo wae, heeh. Kerja apa ya, Mas? Bener ya. Ora harus apa kowe iki jane iki? Walah wong angel-angel kabeh iki. Oh iya. Jadwal padat soalnya ya. Iya. Ya. Hop. Yuk, hop. Os. Tuh. Yo. Ho. Ayo.
baru kodok.
Yus. Ah. Yus. Oh. Yuk. Oh. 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 Yo. Yus. Oh ya, ya oh. Oh ya. Ya oh. Oh ya. Oh. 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 Yus. Selamat datang Mas Mendrel. Mas Mendrel. Absen sih Rene. Alon-alon. Nah, piye kuwi mau? Piye kuwi mau? Ceritane piye kuwi mau? Bongko, Dek. Piye ta? Boyok. Heeh, boyok. Ki tulungi kuwi kancane kuwi. BPJS ra ana kita iki. Heeh. Kejadian iki. Bos Apa? Ya. KTRL. Kuwi juragane padha, wedok. Juragane. Oh. Oh, Ngene Mas Vendrel. piye? Piye, Dok? Ora. Maning mburi wis tak rembuki. Heeh. Iki paling gandeng wah iki kancaku wong kowar-kowar iki mending aku tak rono sithik ndak marai cangkem. Oh, heeh. Ayo. Mau dompete wis digawa. Ayo. Ayo tak kon nyepake tepan. Ayo. Ayo. Manten nih. Manten, oh mantene kuwi. Ayo to. Oh. Ayo dikenalke ora? Kenalke kudu Rene. Kudu kon ngadeg. Ah iya no. Kon rene. Heeh. Terus sing wedok ora? Sing wedok. Heeh. Engko ndak ra iso ngadeg mengko wis ngadeg urung wedok. Ayo, jare walesanmu bar tok dol to wi. Ayo. Nggo ngapa? Go tombok rabi yo. Wow. Jare kurang 400 alhamdulillah, Dok. Wingi tegekku tak Piye? dol payu 400. Heeh. Ayo. Ayo gek ngadeg rene. Sing wedok sing endi, Dok? Sing wedok sing endi yo? Ha iki ana loro e. Ana loro. Lah kok sing wedok kaya yakul ngono. Aduh iki didongani kayak ora Al-Fatihah langsung Alfamat iki. Ayo. Piye Mas Aldi? Rene kowe iki sik anyar lho. Heeh. Kon gandeng, Dok, kok digameli cah. Iya gampang. Heeh, kebo giro. Heeh, yo. Kebo giro. Ngantene anyar yo. Tungkling tung. Wanita apa? Yo. Ayo drum ngisor kowe. Ra iso mudhun wae. Sapa le ngendaki gondrong to? Heeh. Ya wis sesuk ora usah bintu wae. Heeh, engko dicowok bayare ra iso kebo giro, cowok bayare kok. Aku ya kenal kok santai. Ah iya. Heeh, wis ngono kuwi. Kowe atok tabuhi ora, Ndrong? Oh. Isora kowe. Ayo. Ora iki ana mantene lho, ora ngisini-sini kowe. Heeh, iki bayaran lho kowe iki, Dong. Wis. Kowe kulino ora mangkat latihan. Heeh, latihan makanya berangkat. Ya Yo, Ben ya. kita tampilkan Mas Aldi dan gandengane. Yuh.
Wis tutukan ndrong. Ayo drong. Bo. Ayo Mas Aldi yo. Ayo tak kenalke. Nggih. Warga Karanggayam iki lho. Lho sing digawe iki. Sing digawe iki. Halo. Ah, Ayo. iya. Pentolane kene halo. Iya ta ya. Oh, ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku jane tok tanggap ya isen tenan. Dene yo. Wes. Wes. Dene sik. Weh, Weh, kok dompetnya diuncalke? aja diucalke. Sing penting kuwi kok. Pentinge dompete. Rene, gandenganmu ndi? Ayo, ora urusan apa. Iki tenanan iki. Ora mesin ning aku lho. Iki aku tak dawuhi ning kene iki yo ngenalke kowe ya to. Maksude Oh, Mbak Yakul. Sini. sik nek ora wegah ngadeg yo tak jokoke kursi wis ngono ae. Tepake dok, kursine loro. Gendong cah loro, karo pom. Gendong cah loro pom. Diwakilke 150 nanti. Kursi kayak Mas Hendra. Piye dok? Iki mau ki modok aku isen ngono. Nek arep tak gendong rak ya aku pekewuh ra enter. Anyar e. Ha piye? Rene ya ora salinggur apa-apa watone ngadeg kene lho. Ya maksude rak ya iki lho sing digawe iki. Medoreti ya to. Ben gagah ngono to. Iya to ya. Wong gleleng sisan. Geleng pokoke. Aja enter. Aja enter. Mas Aldi. Aku isih plastikan lho Mas, ngono ya ta. Iya ngono. Yo, dene enter. Ayo, dalat-dalat ra ono 10 menit kok. Nek lera-lere ganti gawe iki lho. Heeh. Ora sone nggone dhewe kok. Nggone kedeng to iki. Ah iya. Ayo wis. Rene sik dalat. Iki gawane dhewe dok. Nek ro gelem kene engko rasah teruske begalane. Nek ora nggone cah dhewe ora wani suwe-suwe ngene iki. Wah iya. Ayo. Yo, Kudu ngono kuwi. Ora apa-apa, Mbak Dene. Ora nyokot wis aku. Aku wis suntik rabies kok santai wae. Ya, Bang. Gelo iki lho. Iki lho warga Karanggayam sing digawe iki. Mas Aldi ro Mbak sapa iki? Mbak sapa? Aku ora nyumbang ya. Aku ora ngundangi aku kebangetan kowe kancaku. Sapa iki? Ro Mbak sapa iki? Mbak namanya sin. Dek, Dek. Sapa iki? Ya yuk sapa? Pagi saja mau. Oh, Mas Aldi ro Mbak Al Rosta. Oh, sapa? Telek. Aku pas ajar maca ki ra mangkat deh. Sapa? Mas Aldi dan Mbak Al-Fatihah. Aja ya Mbak Desinta iki lho. Iki ngantene anyar. Ya didongake ya to. Dongane piye dok? Dongane. Dongane piye pong? Ya to. Ya sing sakinah mawaddah warahmah ngono. Semawa ngono cara nome ya to. Semawa ki apa artine? Semawa apa artine? Artakno tulungono aku. Aja ngono ki to. Ora. Aku pas kowe ra mangkat lho, Lek. Ngono. Apa artine? Semawa artine apa? Semawa iki sakinah mawaddah warahmah. Lah ya padha aku mau. Iya. Heeh. Posisi ora gak wis. Kowe iki mengko gak leren ngono santai wae to. Ora usah kesusu, selak arep mlebu wae iki. Iya jane jan tobat e. Mengko sik, engko rampung jam 12 lagi mlebu ya, Dok. Nanggap ya wani ditanggap to. Iya ngono. Rasakno kuwi. Kuwi mirang-mirang kok to kowe ya. Tak takonane sik. Ha to. Terus apa terus? Kira-kira arep duwe momongan pira? Sik lengene. Ayo wajibe wong lanang ora nyusu. Aku ora kesusu tok tanggape. Piye? Isen. Aduh nek isen ya aku mau ngerti tak gawe kresek. Rukupan bolong pripate ya ta. Piye?
Perasaanmu piye nang ngene iki? Isin. Lah kok nanggap? Ora. Aduh yo teruske wae yo. Gandeng mantene isin. Aku yo mesake sih. Ndak kesel. Kowe wis disangoni. Ayo aku sih. Oh, Dompete diuncalke mau lho. oh keterangane mbok lho Dok kowe ngene. Mas Aldi keterangane piye? Transfer. Wo, kiuris Dok. Kiuris dari. Nggon aku lagi error langsung wae. Cash wae ya. Ya. Yo dilanjutke sik. Kamen laran sik kok yo. Engko ndak. Wis bar kok ya kamu. Ora mergane wedine keturunan iki lho. Lah sing Yo dilanjut yo. 3 2 1 memang untuk Anda. Ayo Pop. Iya. Oi. Oh ya. Ae. Oh ya. Oh ya. Ae. Ya. Oh ya. Yo. Apa? Yo. Iya. Yo. Odo. Hoi. Oh ya. Oh ya. Ayo. Oh ya. Oh ya. Yo. Yo. Awan, yo. Sapa sing digantung pet? Embuh ki kok ya ngene manin lho. Tak kira Bu Guru kae lho. Sing endi? Kae Bu Guru kae. Oh, iya. Ya kari milih tapi sane iki. Bojone mencengik ning kae. Jengi. Napa? Sapa? Rasa mancing. Tekno? Wah, dong. Ya kanggo ngono lho, untung lagi. Sendi ya Mas? Kuwi loro kuwi ndek bojo kabeh pisan. Ndek bojo kabeh wong loro kuwi. Oh iya, Ding. Ya wis. Lah mbok gawa ora? Gawa kae ning kulon. Oh ya wis. Mbak aman ta, Mbak? Oke. Aman. Penting ora mancing wis. Wengi sapi sonyo ruri ngomayang
Rembuyung tresno tawa ing ati papujanku kembange impenku urung tresno yen ra karo sliramu kasmaranku lir sakara batu kalis memanising kalbuku sayakine rasa tresno uga sliramu tan citra kayumyon kasmaran segara madu ya wis piye Wes dok. yuk dilanjutke